Sebisa pun pendidikan rasa berjo. Ya, bisa deh. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenang. Mangan mangut lele rasane kepada tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku maya sampun nesu nesu kabeh iso rasaku tuh kanggo mencuci manen paras bagus ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku yo sayang ngapunten saestu yen dirasake nuruti apa karepku tapi aja sumelan ana dinamiyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane buka aku kaya setia ora mungkin mendulang tersurat sampun ana ngancanine saben dina garis lawas kaya sampune nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mencuci manen paras bagus ya beda karo atimu rungokno tembangan manisku iya yo sayang ngapunten saestu yen dirasake nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana dina liyane padha tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane buka aku kaya setia ora mungkin mendulang matur suwun sampun ana ngancanine saben dina Cintaku mbok yo sampune nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mencuci manen paras bagus ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku yo sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal
biasa bersama Mbak Dari Oktaviani bersama